Sul, piye kabar, Cuk? Jadi sik. Terus apa, Mak? Cewek. Iki set ngomong kopi sik iki. Kopi es, lega susu, ana susunya. Sumpah lah, no. Oh, kurang bisa kesel. Kene sing penting. Iki aku kumpul main yang WTL misalnya jenenge WTL iki WTL lho. WTL toh. Tebing Linggo. Iki mlebu iki mau. Dalane pertigaan sing ngisor mau. Awang konsep kok awang belok kanan. Kok kono kok. Coba ora. Ora. Sing api ayo. Iya, ayo. Dengan Blinges lho. Pakai Blinges sih. Wes ah. Dan. Sun. Hei. Ini yo. Yo. Onti. Pasta gigi biasa Anda dengan Sensodyne karena Sensodyne dirancang secara khusus untuk menenangkan syaraf gigi dan boleh meredakan rasa pada gigi Anda yang benar-benar enak banget. Jam kira ya? Sama kayak kacang darah enaknya tapi seperti Iya. Langsung bae yang ini lu. Gosek. Oh iya. Isi nobra ngomong teko mayo. Terus, Mbak. Ayo. Nyapa aku? Apa itu? Coba. Ke sekolah. Oh, akan sekolah. Enggak, aku tau Mas. Awang kok, Mak. Kok awakmu ngerti nek kene ning nggone ngene iki tong ndi? Kat sendal cepet sini, Mas. Oh, alah sing ning IG iku to? Heeh. Oh, alah. Ya, oke. Iki mau kenalan oleh Rai. Oke, jenis apa iki? Aku Indri. Bae. Dinda. Aku Dela. Omai. Pule. Waduh. Pule. Pindah share jeluk nomor ya. Catat sik. Catat iki jenenge Ontong. Ontong sulit. Nomornya enggak? 082 222 693 204. Makasih lah ya. Hilang dari kamu. Mas lagi.
Mbak. Mbak. Santai saya. Mbak. Serius, Mbak? Dianti. Sindi ya. Main ini. Anggaran. Sekolah kidul. Iki ngene, Mbak ya. Aku iki kan duwe rencana arep film. Aku njaluk tulung bantuanmu. Iya, Mbak. Gini. Njaluk tulung awakmu, lek awakmu iso ya sesuk kan cukup gambarnya. Sing kene paling gini. Aku iki arep ngangkat nggon wisata baru lah. Paham enggak? Paham. Apa iki ane jelasin joran kena cewek panas. Iya, sembarang. Udah yuk. Sudah saya. Pak ini kontennya ora sing ngomong. Kena cek asik. Kena yo. Cek, aku kan aku tidak lali. Nyapa Mas sampean kok ngejak aku dhewe kok ndak liya-liyane? Ya iki ngene yo. Aku ki asine cah kene. Dadine lek aku ngejak bocah-bocah sing sebelah kene iki canggon aku kabeh. Wis kenal lah intine. Aku ngejak awakmu mergo awakmu sing tak rasa ning kene iki sing urung kenal. Ya lek sing bocah sing kenal insyaallah pomo tak jak acara iki insyaallah gelem. Jadi karek awakmu aku njaluk tulung. Ya lek pomo awakmu kabeh ra repot lah. Iya sih. Ndak ora aku. Iki lho. Iya. Oh. Yo lek kira-kira iso ae Mbak, lek ora apa-apa. Sakjane yo iso, tapi iki aku nyarah kanca-kanca. Aku Yo. yo manut ambek kanca-kanca. Aneh, jaluk nomere. Kan kadang iso ngerti dhek keadaan repot apa ora. Yo ora-orane kok dicek lah. Lek dhek pomo iso pas dino iki, dhek iki ayo pas dino kuwi. Oke, Bang. Setuju. Wis iki ngene, Mbak. Iki pomo aku njaluk nomormu lah, Ra. Ndak apa-apa. Ya engko digawe piye lah iso orane ngono lho. Ayo tok, kasih catet nomor. Pinten, Mbak? Aku dhisik. Ya sembarang lah, Mbak. Nomormu sing kena dihubungi lah. Wasalawan Doda. Oke. 3445 3320. Nomornya sinten, Mbak? Gendri. 085 235 245 225. Jenenge sinten, Mbak? Cindy Maya. Ya wis ada yo. Terus wae yo. Makasih. Oke. Terus yo. Wae yo. Nggih. Hei. Kurang jajal. Aku mencari urip bae sekarang ngoyo tak rokok mulu kan. Oh, wes. Iku sik jelas nih. Ngopo kowe kok kasar? Jadi komputer coy. Yo wes beli komputeran peti gandel kabeh. Saiki ngene. Sekarang sing ngene. Oke, lanjut Om. Nonton ora karo kowe to? Ora. Bocere OTW. Akan serah di Ya wis bene lah aku karo sambil ngenteni ontong, adeng garap sing ana bisa. Rampung-rampung gitu. Lah iki ya wani. Wis ditenteni koyo perawan pancen iki. biasa Om, shopping. Waktunya ini time. Tenang. Aku duwe kabar. Apa? Kowe wis oleh nomor ya? Masuk wis rene sik ana wis sudah patah nih. Rene sik. Kabeh lah San, sudah kabeh. Iya. Iki sama sik. Sik. Ayo, sik. Aku sih sore. Aku cuma aturan udah. Ya Allah, ya wis kono sik. Oh, iki lho telu. Ya. Iya. Kok begitu sembilan sak ya? Ya ndak apa-apa. Ya wis. Oke, masuk. Yo, cet gitu dong iki. Iya langsung, Bro. Jadi
Cek iki kok dijak rono. Minggu. Oh. Iya dong. Tenang. Wis yo. Oke. Wah.
Iki jam piro saiki? Oh, ngono jarene semangat jam 09.00. Aja cacahe ngopi kak. Adek iki ajae komedi permainan kita. Salah mangku. Aku lan wong mesem tuh. Usaha tidak akan mengkhianati hasil. Ngomong gimana aja sih? Makan dong. Emang makan mobil aja? Nyang ya? Tilon, wong kurang gayan, mbak beda tiga neng kali, karo koceh-koceh, ngono kelak seneng hati nih. Iki generasi 90-an loh. Geleme mulai dong kelak wis golek emae lagi mulai. Ngono keke asin wong karena liburan. Apa iki? Asine antarane cinta karo goblok iki tipis. Biasa ngono. Ingat lur ya, jangan ditiru lur. Ditiru lur. There was Captain Washington and gentle folks about him. They say he's prone to carnal proud. He will not ride without them. Yankee Doodle, keep it up. Yankee Doodle candy. Mind the music and the step. Tara. Girls be handy. Rampung. Nah, guys, tekan video nih. Buka. Oke, tak buka ya. Ini lho ya, iki suwon pol kabeh kanggo awakmu sing wis ndelok video iki. Ambi sing mungkin soke mindelok ning pucuk, soke mindelok ning lekasan. Aku tak sarane ndelok teko rampung. Nah jenenge lek ndelok teko rampung ben awakmu nangkep ceritane. Aku ki azine iki kur pengen ceritane desaku, ceritane kanca-kancaku, najel bocah yo blangsak ngene iki. Rai-raine koyo sandal kabeh. Yo intine iki ketimbang aku menggawe video sing gak jelas, video sing luwih gak berfaedah timbang video gue iki. Lah mending aku nyalurne hobiku sing ngene iki lan. Timbang aku joget-joget gak jelas, aku ngisi-ngisini anu makku, kanca-kancaku. Poin keduane yo lek awakmu iku seneng terus mendukung kegiatanku, bikin kanca-kancaku sing liyane gak ketok. Soale mung aku cah loro iki kuwi lek eneng sing kurang yo kritiken, lek perlu yo kok kei saran, oret-oretan kolom komentar iki gak kosong. Oret-oretan pokok dudu rene koting. Ah yo aja iku koting yo. Terus aja lali di-subscribe. Kuwi penting. Like aja lali. Lek kowe gak seneng yo unlike gak apa-apa. Yo share. Di-share lek pamane iki berfaedah. Terus aja lali sih to. Siji maneh. Lah awakmu duwe saran apa duwe panggon sing wisata sing daerah-daerahmu mungkin ning pelosok-pelosok sing durung kepeksplor, durung kasih ngerti, kuwi tulisan alamate. Tulisan ning isor kene. Engko tak nyangan ambek kanca-kancaku. Engko lek cocok terus insyaallah tempate yo mudah dijangkau. Tak gawe nang ngene iki. Ben nggon-nggonmu kabeh kuwi iki ben ngerti, kabeh wong iki ben ngerti. Lek enggak lek iku windah apa? Apik asine. Yo mek gurung eneng sing ngerti. Dadine lek sing ngertine mek 1 2 3 ngomong ning Pak Dewe kabeh. Terus intine ya lho, awake dhewe iki cah enom lur. Kudu duwe pemikiran yang kreatif. Aja wedi awakmu iki nggih karya. Lah awakmu iki kok wedi nggih karya mergo awakmu iki wedi dibully. Awakmu wedi nggih karya, anggeran nggih karya apa ae wedi lek engko diomongne elek. Diomongne ndak bermanfaat, ndak berfaedah, gak apa-apa. Kabeh lekase ku yo ngene iki. Iki seperti Pertamina, kita mulai dari nol ya, Pak. Masa. Yo mungkin kabeh iki alate sing ndak memadai, apa kemungkinan editingnya gak apa-apa, kabeh iki belajar. Apa maneh iki video pertama, yo mohon dimaklumi, yo mungkin kanggo awakmu kabeh sing ndelok video iki bar iki terus lara mata jebare dipresane rek yo. Bar ndelok wong blangsang biasane lara mata apa piye. Penyakitnya biasane timbel, terus katarak mendadak. Nangis yo.
tolong diperiksa nih matanya yo. Adikku lek ana iritasi terus mengalami kebutaan gini. Ya wis rek, kanggo awakmu kabeh suwun. Oh, matur suwun lur. Aku iki botamu pokoke. Wes saiki salam